kangge ngurmati Mas Marsudi. Yo. Jinjing Pak Marsudi. Sini to, Pak. Jinjing Pak Petro. Nggih. Ngapunten niki namung latihan. Penari senior menika wonten awan Budiman sandi cekluk. Mboten. Mas sandi cekluk Mas Marsudi kan aku urung muncul to Mas. Nggih, wong keblasok. Lha jebule daleme mriki to. Asli kene ngantiku musuh. Oh. Istilahnya kene mergo nyakon dhewe acak banget kecil. Oh, alah. Ya iya ta. Iya toh. Wis tak kene gak nyang tanggal ya sepene dian. Iya. Pas nyang tanggal baru Mbak Restami lho. Oh, banjir. Oh, banjir. Banjir nyanyi karo kowe lho, no. Oh, Pas udah nyucuk mah harus bermenang. malah renang, cucuk lanang malah renang. Ngaten ya bawa ta. Nggih, kemawon kula. Serius ning mawon. Oh, seribu ini. Sing ngantek nduk Pinang ki lak iki mana? Dikancani ya, Nak. Kancane nggih, Pak nggih. Njuk linang-linang. Iya, Mbak Pinang, Nak. Oke, kali banjir iki lho. Kok ya langsung loho, Mas. Karo kanca-kancaku ngono wis penak kok. Mong segale guneman kok naton wiriske cabe-cabe ati. Kali rencang kulong wis penak wis mudeng. Rencang kula. Wong Jawa ki mbok sing rada semu. Piye? Kok terus banci. Lah, Mandu. iya. Iki nyawandu sisane buta. Kali begenten kali. Begenten. Karena Pak Marsudi Bang. Men sangat iso tepung. Kula ben wonten dalipun Bu Kesi Tulungagung kalian Pak Wahyu Jodipati. Oh, Pak Wahyu Nganjuk. Sing Nganjuk. Nek Mas kula. Oh, ngaten. Nggih. Pisan niku pun bubar. Rajulipun sampun. Mboten kasih kok. Mung alih-alih frekuensi. Nggih. Menawi rumiyin menika 106,1 sak menika 106,6. Oh, ngoten nggih. Nggih. Terus Hafal. Kak pirsa to, Pak? Lah tak aku sono ora ngerti. Ning loro 106,6. Nggih. Monggo Bapak. Putri kang Sustrawani Sri Uning Mustika Tuban Sulamoy ketemu kok ngas kakuru bilang-bilang ngapa ya, Mbak? Oh, jadi kalau apa-apa ya bisa ya, Jan. Oh, pengen joget. Oh iya. Iki ning ariyane kok. Lah ya sulah. Putra Kanjeng Sira Dok prangkung bacana
Tanggurung Sri Kuning gugur dadi mustikaning bangsa Santai wae, aku suarane bosoke pede Mas. Aku yo sono dibayar. Liti lanas ra mudeng, suarane bosok ning aku yo pede kok. Enggak apa-apa ya, 6 juta. Ah, ya. Ini masak apa ya, Mas? Kok malah ngomongke rego kok rolas kok obrake 6 juta. Iya, iki 150. Lu gene karo aku njaluk 15. Lah nggih to. Udah, beda kota lo Mas, beda kota lo Mas. Kayak bisa ya. Monggo kalian gendong bintang-bintang. Ini mangke seragenan. Oh nggih. Seragenan. Nggih, siap. Sip. Ya dikendangi cara tulung agungan sih terus terakhirnya sampai tidak bisa ngono lho Le. Maksudi. Pani piro? Kene deh disori jenengan lho. Sing nyekat dengan sama Mbak Sinten. Mbak Pino Kamang sih. Belum tak joget mawon. Oh iya. Nggih. Sampun wonten perpaduan joget kalian nyanyi. Oh iya. Nggih. Kolaborasinya Mas. Iya dah.
Arsudi sembah nuwun sanget katresnanipun.